Wabil khusus dumateng Saiful Fit inggih menika Bapak Nabisyo sekeluarga saputra sakeluarga ingkang kula hormati. Dinangkung dumateng Bapak RT lan mugi Bapak RW ingkang kula hormati. Sedaya para rawuh sedayanipun ingkang boten kula sebat asma setunggal pokok setunggal ingkang tansah pinaringan karaharjan. Keparenga amit sewu kula tumantaka ngepil kapatikan panjenengan sami ingkang katepen kulawan pangandikan ing sakawit kula mriki matur piniji saking keluarga Bapak Ngabisa sekeluarga saputra sakulangsa supados ngatur dhateng panjenengan sami ngaturaken lenggah sedya lan pujanipun medal arison menika Bapak Ngabisa sekeluarga ngaturi rawuh panjenengan sami. Pramila saderengipun kula matur monggo pendherekaken tansah ngaturaken rawuh syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan karahmatan langkung-langkung nikmat umur, nikmat sehat, nikmat kegiatan, nikmat iman dan nikmat Islam. Sehingga saged angrawuhi napa ingkang dados undanganipun Bapak Ngabisa sekeluarga tansah pinaringan wilujeng boten-boten aran setunggal punapa-punapa. Amin. Salajengipun salam selawat monggo tansah kita aturaken dumateng umat ingkang linuwih inggih menika Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberno dumateng sedaya keluarganipun, sahabatipun lan ugi para pendhidhikipun. Mugi kula panjenengan sami ingkang sami rawuh wonten papan menika kalebetaken pendherekipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun samangke pikantuk sahabatipun wonten ing benjing dinten Yaumul Akhir. Amin. Bapak-bapak sedaya ingkang hormati, keparenga kula mewakili keluarga ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh. Salajengipun saking keluarga ngaturaken matur nuwun sanget bilih panjenengan sami sampun kersa ngunggaraken medalipun kanthi ngrawuhi ingkang dados undanganipun Bapak Ngabisa sekeluarga. Salajengipun kanthi rawuh panjenengan sami Bapak Ngabisa sekeluarga boten saged atur papan palinggan ingkang katujuh dumateng panjenengan sami pramila saking keluarga nyuwun pangapunten. Salajengipun wekdal arison menika hajatipun Bapak Ngabisa sekeluarga inggih menika kintu doa dumateng sedaya para arwah leluhuripun Bapak Ngabisa sekeluarga ingkang sampun kapundhut kesedaran Allah Subhanahu wa taala. Bisa mangke monggo kita sareng-sareng maos kalimat tahlil ingkang barokahipun dipuntujuaken dumateng sedaya almarhumah inggih menika leluhuripun Bapak Ngabisa sekeluarga. Mugi kula panjenengan sami anggenipun maos kalimat tahlil dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salajengipun arwahi sedaya leluhuripun Bapak Ngabisa dipun papanaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan mugi sedaya keluarga putra wayah sedayanipun ingkang pinilar wonten alam donya tansah pinaringan kalujengan ayom tentrem boten wonten aral setunggal punapa wiwit dinten menika nganti salajengipun boten wonten aral setunggal punapa kanthi kalis pubeda nirgaya nir ing sami kala. Amin. Lan monggo wontenipun waosan kalimat tahlil kula nderekaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi syai'un lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadratin jami'il ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa sholihin wa syahabati wa tabi'in wa ulama'i amilin wal musyannifin al mulisin wa jami'i mujahidin wa syafi'illahi rabbil alamin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila jami' al-rahi al-kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyarika ila maqwariha bariha khususan abaina wa ummahatina wa ajdadana wa jadadatina wa khususan manita makna summa ila khususan arwahi Bapak Noyo Pawiro bin Fulan summa ila arwahi Ibu Sarinah binti Fulan summa ila arwahi Joyo Sumati bin Noyo Pawiro summa ila arwahi Ibu Jemi binti Reso Semito summa ila arwahi Bapak Asmo Taruno bin Fulan Allahumma fillahum warhamhum wa'afifafu anhum wa akrim nuyulahum wa wasimaqalahum birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwahi Ibu Punirah binti Fulan summa ila arwahi Bapak Warino bin Asmo Taruno summa ila arwahi Bapak Samingun bin Fulan summa ila arwahi Ibu Marfi binti Muhammad Allahumma fillahum warhamhum wa'afifafu anhum wa akrim nuyulahum wa wasimaqalahum birahmatika ya arhamar rahimin. Syai'un lillahi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma qilli wa liwalidayya wa jami'il muslimin wal muslimat. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma fil walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun alladzina yu'minuna bil laika wa bil laili Karena Rabbil Mu'minun La ilaha bihim La ilaha bihim La ilaha bihim La ilaha bihim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum La ta'uduhu sinatun wa la na'um Astagfirullahaladzim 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 Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama taqabbalallah Abdul Dzikri fa'lam anahu la ilaha illallah mawjud la ilaha illallah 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 La ilaha